syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Syahidun aqailah rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini lahu al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Satifah 89 garis nomor kalih saking inggih. Tapi ngapunten niku tasih sambung kalian Satifah 79 urayane penjelasane. Kaifa yutasawwaru ayah jubahu syai'un wa huwal ladzi dhahara fi kulli syai'in. Sambung kalih niku pun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil ihya lan ing dalem ngurepaken mana ismihi utawi maknane asmane Allah al-muhyi. Lafaz al-muhyi iku zat kang ngurepaken. Wa inda salbil arwah lan nalikane njabut pira-pira ruh makna ismihi utawi maknane asmane Allah al-mumitu iku zat kang mateni. Wa indal atok lan iku tetep ing dalem nalikane paring makna ismihi utawi maknane asmane Allah al-muti iku zat kang paring. Wa indal man'i lan iku tetep ing dalem nalikane nyegah makna ismihi utawi maknane asmane Allah al-mani'i iku zat kang nyegah. Wa inda ifadatil fadli lan iku tetep ing dalem nalika lumebere kanugrahan makna ismihi utawi maknane asmane Allah al-karimi zat kang lumo. Wa inda ijabati du'a lan ing dalem lan iku lan tetep ing dalem nalikane sinembadanane donga makna ismihi utawi maknane asmane Allah al-mujibu iku zat kang nyembadani. Wa inda taslitihi lan iku tetep ing dalem nalika nguwasaake Allah al-madhura ing pira-pira kemaratan. Wajal bin nafi lan narik pira-pira perkara kang manfaati makna ismihi utawi maknane asmane Allah al-dharu iku dakang gawe marat. Anafi'u dakang gawe manfaat ila wiri dalika maring liyane mangkono-mangkono kang kasebut. Para bapak, para ibu, para jamaah rahimakumullah. Jenengan wau sampun kelaturaken iso ifah pitung dasa sanga ninggil piyambak. Kaifa yutasawwaru ayah jubahu syai'un wa huwal ladzi dhahara fi kulli syai'in. Bagaimana mungkin Allah terhalang dari penglihatane kawula makhluk? Ya tentunya kita anggene iruh Allah, anggone mengenali Allah tidak seperti anggen kita nyawang bojo, nyawang anak. Tentunya tidak sama. Kaifa yutasawwaru, bagaimana mungkin Allah terhalang dari kita sementara alladzi dzahara fi kulli syai'in, Allah itu nampak di mana-mana. Kula rangsuli, bagaimana mungkin kita tidak melihat Allah padahal Allah ada di mana-mana.
rinciane ingkang kita waos dalu punika wa fil makna ismihi al-muhyi, adanya kehidupan niku ya merga sing nguripi Allah. Allah kagungan sifat al-muhyi, zat ingkang gesangaken ingkang menghidupkan. Wa inda salbil al-arwah, nalikane kaitane karo kematian, yaitu kehendak Allah. Karena Allah gadah sifat al-mumitu, zat sing mateni. Jadi urip merga pancen sing nguripe Allah, mati merga sing mateni Gusti Allah. Ora mungkin terjadi tanpa kehendaknya Allah Subhanahu wa taala. Wonten keterangan teng kitab cilik gemben kula aturaken teng pangaosan dina Setu, malaikat ngendika, aku ora mampu nyabut nyawane semut kejaba atas perintah Allah. Sepira kok gedene semut, ning ternyata malaikat ngendika, aku tidak mampu nyabut nyawane semut kejaba atas perintahnya Allah. Jadi di mana-mana dalam hal apa saja di situ ada Allah, ada campur tangannya Allah, terlibatnya Allah. Wong kaitane karo gesang ya Allah sing gesangke, kaitane karo mati ya Allah sing ngersake mateni nyabut nyawa. Wa idzal atok mana ismihi al-mu'ti, nalikane kita misale ndonga nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala, lajeng menggah kita ingkang donga kita ijabah, ya memang karena Allah punya al-mu'ti, zat ingkang paring. Ya sak kersane Gusti Allah, maksude ndonga diijabahi ya memang Allah punya sifat al-mu'ti, utawa ndonga tapi ora ijabah ya Allah gadah sifat al-manik yang menghalangi. Pun pokoknya dalam apa saja di situ ada Allah, terlibat Allah, ada campur tangannya Allah. Mula pol nggih nuwun sewu bahasane pol gebleke nggih, pol gebleke, pol pekoke, pol budune nek ngantek muni Allah kuwi ra ono. Kamangka di mana-mana ada campur tangannya Allah, terlibatnya Allah. Wa inda ifadatil fadli mana ismihi al-karim. Pun nalikane kita nampa anugerah di luar yang kita prediksikan, ya karena Allah punya sifat al-karim kang lomo. Lomane Allah niku ra iso diitung. Nek kita lak lomo misale jenengan eneng tangga dolang tanggene jenengan, mara tanggane jenengan ngekeki apa ya? Ya ngekeki barang lah, ngekeki panganan, pun ngekeki bakso, ngekeki kolak, ngekeki dawet, ngekeki roti, ditambah ana rokoke barang sak wadah. Niku lah ya kita mesti kaya ngapa to le menapa nggih menyanjung ngelem kebaikane tangga sing rawuh tenggene jenengan ngekeki kamangka bisa dihitung berapa nilainya. Itu saja kita sudah ngelem. Nah sekarang berapa nilai paring Allah kepada kita. Nah anugerah makna isal kali anugerah ingkang kita tampi, ya memang Allah punya sifat al-karim kang lumo. Wa inda ijabati donga mana ismihi al-mujib, nalikane kita isnapa ndonga nyuwun dumateng Allah, lajeng sesuai yang kita mau dibalik doa kita ijabah, ya karena Allah punya al-mujib, Allah yang sing maha ngijabahi maha nyembadani. Wa inda taslitihi al-madur wajal bil manafi makna ismihi adur an-nafi. Sapa to sing kepengin cilaka mesti kepengine kabeh aman, kabeh slamet. Tapi lak ya ora kabeh wong sing pengen slamet nemoni keselamatan.
ya mungkin tiba, mungkin kena alangan. Yaitu karena Allah punya sifat outdoor, sing gawe madharat marang kawulane, atau juga tidak sengaja cara akal. Misale jenengan cara akal kuwi iki cilaka, nggih tiba jenengan numpak motor nggih buater dilarang kersane Gusti Allah bane jebluk, nek ora jebluk nabrak tembok. Jadi mergo jebluk ora sida nabrak tembok. Ini kan manfaat ya, karena Allah punya anafi. Pun para bapak, para ibu, saking pangendikan menika nggih kedah kita sadari bahwa nek ngantek eneng wong ngomong Allah kuwi ra ana niku nuduhke saking gebleke, saking ketule, saking gobloke. Masalah di mana-mana kula ngambil, di mana-mana ada Allah, ada campur tangannya Gusti Allah. Kados niku wau urayanipun. Wallahu a'lam. Kaifa hale kepriye yutasawwaru den temu apa ayat juga yen to ngaling-alingi ing Allah apa siji-wiji wahwa utawi Allah iku alladzi dzahara kang pertelo sapa alladzi likuli syai marang saben-saben suwiji-wiji ai tajalla. Tegese pertelo sapa Allah likuli syai'in marang saben-saben suwiji hatta arafahu sehingga weruh apa syai'in Allah walida lan krana iki marifat kana ana apa syai'un iku sajidan sujud lahu marang Allah wa musabbihan lan ngaturaken sembah tasbih bihamdihi serta muji ing Allah. Walakin la tafqahu tetapi ne ora paham sira dalika ing mengkono-mengkono tasbih. Kaifa yutasawwaru ayah jubahu syai'un wa huwa alladzi dzahara likulli syai'in. Bagaimana mungkin Allah terhalang oleh sesuatu sehingga tidak terlihat, padahal Allah itu ada di mana saja. Allah ada di mana saja. Ai tajalla likulli syai'in hatta arafahu walida karena sajidan lahu. Ai tajalla likulli syai'in tegese Allah itu ada di mana-mana, ada di apa saja, sehingga sesuatu itu mengenali Allah, melihat Allah. Walida kana sajidan lahu musabbihan bihamdi walakin la tafqahu dzalik. Sehingga krana kabeh makhluk niku mengenali Allah, memahami Allah, melihat Allah, mereka sajidan lahu nggih bersujud dumateng Allah, bertasbih dumateng Allah. Namung kita menungso sing ora ngerti kaya ngapa sujude makhluk liyane menungso kepada Allah, kaya ngapa tasbih makhluk liyane menungso kepada Gusti Allah. Mergo nek menungso ngerti tasbih sujude makhluk benda-benda mati kok iso nganu, iso bahaya. Wallahu a'lam. Wa kullu syai'in arifun bihi, fakulu syai'in mongko utawi saben-saben suwiji arifun iku weruh bihi kelawan Allah ala qadri tajallihi ing atase kira-kirane pertelane Allah lahu maring syai'un. Sehingga fakulu syai'in arifun bihi ala qadri tajallihi lahu. Sedaya menika mengenali Allah, melihat Allah, cuman level anggene melihat menika tidak sama.
Dari segala sesuatu mengenali Allah, melihat Allah, cuman levelnya anggene melihat Allah itu tidak sama. Nek teng kitab Ihya niku nek jenengan tasih kemutan juz setunggal tiyang niku kenal Allah, melihat Allah digawe contoh diumpamake bola-bali kula matur jenengan misale sowan teng ngene Pak Dine jenengan tekan ngarep omah jenengan celuk-celuk Pak De, woi ana ngopo le niki jenengan mesti yo yakin itu Pak D ada di rumah wis nyuwara apal kalau suarane Pak D ya satu. Yang kedua jenengan uga kahanane padha Pak D, wih apa le? Wekdal niku Pak D jenengan neng jero napa neng jero nek di dalam ruangan ketetekan kaca jenengan teng jaba. Ini kan luweh yakin sing langsung ira arupa keling-kelingan kaca katimbang sing krungu suarane tok. Yang ketiga jenengan tenggene Pak D, jenengan celuk Pak D ning metu neng jaba kan geleh banget. Ini gambaran kaya ngopo kenale kita kepada Allah, kita semua kenal Allah ning level beda-beda. Nggih niku contone. Jadi percaya Pak D ana mergo krungu suarane Pak D. Niki wis yakin Pak D njero omah. Yang kedua percaya Pak D ana ning jero omah keling-kelingan kaca. Ini lebih yakin daripada sing krungu suarane tok. Yang ketiga, jenengan celuk-celuk Pak D ne metu, jenengan ning jaba kan genah banget. Niku gambaran cerminan kaya ngopo kenal kita, ngertine kita kepada Allah levelnya beda-beda. Ngoten niku wau gambaranipun. Wallahu a'lam. Nggih. Ingkang kita sinaoni kados ngoten niku wau nggih membahas tentang hal ingkang mekaten menika. Jadi ora ketok mata kaitanipun kalian rasa nggih mula sering ada orang bilang ngaji hikam ku ngaji pengrasa. Nggih kitab ingkang kita ji menika kitab Sarhul Kanun banyak orang yang ngomong itu ngaji kitab pengrasa. Jadi kabehlah orang nampak oleh mata atau namun ada di hati. Seberapa kita iruh Allah juga dengan hati kita masing-masing. Wallahu a'lam. Wa in kana lan senajan ana fil asya iku ing dalem pira-pira suwiji-wiji sapa man wong layak biru kang ora weruh sapa man Allah haqqa qadri kelawan sejatine weruh ing Allah lilaksi makrifati krana kurange kaweruhane man wa kusuri halang cupete marifat la lintifai asliha ora krana ora anane asale makrifat wa in kana fil asya man layak dirullah haqqa qadri linaksi makrifati wa kusuriha lalin tifai asliha. Insyaallah sedaya menungsa menika mengenali Allah, iruh Allah, tapi kelase beda-beda, iruwe dumateng Allah linaksi makrifati krana beda-bedane kelase makrifate kenale dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah rahimakumullah, tumrap menungso awam kaya ngapa nalika krungu swarga gedunge mewah apa-apa ana serba disiapke mengkerek maca bismillah kabeh teka dhewe maca hamdalah kabeh lunga dhewe widodari sing blalak-blalak mripate bahkan balung sungsume ketok saking kincelonge kempole sungsume ketok Pak
saking kinconge kempole. Nggih. Widodari niku nek senyum iso mengalahkan sinar matahari. Senengane redup nggih mergo senyumnya widodari. Para bapak nek jenengan bayangke kaya napa kira-kira pawongane. Oh, niki nuwun sewu nggih. Tumrape tiyang ingkang makrifate belum kaya wong tiyang ingkang makrifate lemah tentu ora kaya wong sing makrifate kuat. Mungkin sing makrifate lemah ya wis ngibadah semata-mata pengen swarga, mangan enak, ngombe enak, turu penak, kaya apa bebas mangan ngombe. Tumrape sing makrifate lemah. Tapi lain halnya ceritanya dengan sing makrifate kuat. Dia ngibadah Robiah al-Adawiyah iku kondang wali putri. Wali wedok kan kebanyakan kakung tau wali niku ya ana wali wedok barang Robiah al-Adawiyah. Beliau dalam pangendikanipun kula ngibadah dhateng jenengan ya Allah. Kula mboten merga wedi neraka, mboten merga pengin swarga. Semata-mata anggene ibadah ya krana mahabbah cinta dumateng Allah Subhanahu wa taala. Beliau sampai ngendika sak kersane Allah arepa wis nindakake dawuhe Allah. Tapi nek Allah ngresake neraka blas ra wedi. Sedaya sak kersane Allah. Niki lak beda karo wong sing napa ngibadahi semata-mata mergo pengen swarga. Keranten nikmat swarga sing paling dhuwur niku ora ana kenikmatan sing ngalahi nikmate nalika penduduk swarga diparengke langsung mirsani zatipun Allah Subhanahu wa taala. Ning nyawang niku wis ora ana nikmat sing paling dhuwur sing ngungkuli nikmat nalika penduduk swarga melihat langsung dateng zatipun Allah Subhanahu wa taala. Lah apa ora ngeleh? Apa ora ngelak? Apa ora pengen panganan-panganan swarga? Apa ora pengen widodari swarga? Ya kok dibuktekke wae ngoten nek nang swarga. Saiki ya agek pikir apa ya mosok ya iya. Lah jare widodarine sungsume ketok saking mengkilape kempole. Pun wallahu a'lam niku gambaran ngambali wa in kana fil asya man la yaqaha haqqaqadri linafsi ma'rifati wa qusiha. Menungso niku sedaya nggih melihat Allah tapi beda-beda kelase gumantung dhateng makrifate masing-masing menungso niku mau. Wallahu a'lam. Kaifa hale kepriye yutasawwaru diupamaake ditemokake digambarkan ayo jubahu yen to ngaling-ngalingi ing Allah. Apa sel siji-wiji wahwa hale utawi Allah iku al-zahiru dakang pertelo qabla wujudi kulli syai'in sadurunge wujude saben-saben suwiji litahakuki hadal ismi krana nyatane iki asma lahu kedue Allah azalam ing dalam zaman azali wa abadan lan ing dalam selawase fadhuruhu mongko utawi pertalane Allah taala iku zatin bangsa zat lahu kedue Allah wa muktasabin ora kena diusahake wala mustafadatun lan ora diala faedah wala maklul lan ora dimilati wadhuhurul akwan. Selajeng kaifa yutasawwaru yahjubuhu syai'un wa huwa adz-dzahir qabla wujudi kulli syai'in. Bagaimana mungkin
Allah niku terhalang, tidak nampak karena sesuatu. Wa huwa al-dzahir, padahal Allah niku wis nyata, wis wujud sebelum adanya apa-apa. Bagaimana mungkin, tabasuli, bagaimana mungkin Allah terhalang oleh sesuatu, sementara wujudnya Allah niku sudah wujud sadurunge ana apa-apa. Litahaqquqi hadzal ismi lahu azalan wa abadan. Allah menika lak punya sifat azali, abadan, selama-lamanya. Faduluhu dzatiyun, sehingga wujude Allah, pertelane Allah niku dzatiyun, bangsa zat. Maksude bangsa zat niku ora ghairu muktasabin, ya, ora ana campur tangane siapapun, wala mustafadun, ya, wala maklun, juga tidak ada alasan kenapa Allah ada. Nek ana ne menungso alasane mergo dianake Allah. Lah tapi anane Allah ora ana alasan. Sapa sing nganake Allah, sapa sing maujudke Gusti Allah. Pun mutere. Niki pokoke blas ora ketok mata nggih sing dirembug. Kaitane urusane karo ati, karo keyakinan, karo keimanan. Pun wallahu a'lam niku wau. Wujudipun Allah menika azalan wa abadan, ya, azali dahulu lajeng abadan langgeng. Azali menika nuwun sewu, nek awake dhewe saiki ana, kan biyen ora ana to. Anane awake dhewe diawali nganggo ora ana. Anane awake dhewe bermula saka ibu kita, sangka simbah kita, sangka buyut munggah nganti tekan Nabi Adam. Itu maujude adanya keberadaan kita kados ngoten niku wau. Tapi nek anane Allah menika azalan, azali menika ora. Aku dhewe ngomong nggih. Anane Allah niku ora diawali nganggo ora ana. Nggih. Anane Allah ora diawali nganggo ora ana. Nggih, Allah ana, anane Allah ora diawali nganggo ora ana, anane Allah ora bakal disusul nganggo ora ana niku abadan. Pun niki cerdasa kaya ngapa, dipaksa kaya ngapa ora bakalan tekan. Bisa mungkin mangke malah pecah bathuke. Tetep ora nyandak. Lha yo piye wong yo wis ngoten kita sifate Allah nggih. Anane Allah niku ora diawali nganggo ora ana, nggih. Allah ana ora diawali nganggo ora ana, anane Allah ora bakal disusul ditututi nganggo ora ana. Pun nek dipaksa-paksa ku marang guyang-guyu tobat. Bareng aja kok guyang-guyu ya. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kaifa, mongko hale kepriye takunu ana apa hajibah perkara kang ngaling-alingi lahu maring Allah. Kaifa hale kepriye yutasawwaru ditemu apa ayah jubahu yen to ngaling-aling ing Allah apa sel siji-wiji wa utawi Allah iku adhara luwih pertela min kulli syai'in saking saben-saben suwiji-wiji li anal wujud krana setuhune wujud iku adhara luwih pertela minal adan katimbang sifat adan ala kulli halin ing atase saben-saben tingkah wali anadzuran krana sedaya sifat pertela adzati kang dadi aqwa iku luwih kuat
minal aradi katimbang kang bangsa sifat wa zuhuru lan sifat pertelo al mutlaqu kang mutlak iku aqwalu kuat minal muqayyadi katimbang kang dikoyiti wada ini lan perkara kang langgeng aqwalu kuat minal munsorimi sang katimbang perkara kang putus wa innamal bidrok angin pestine ora kena ditemu sapa Allah lil ukuli dening pira-pira akal ma'asiddati zuhurihi sartane ing dalem sartane bangete pertelane Allah li anasiddata zuhuri krana setuhune bangete pertelo layuti kuha iku ora kuat ing zuhur apa adu afau pira-pira perkara kang apes kal khufasi kaya lawa yak suruh kang bisa ningali apa lawa bilari ing dalem wektu bengi dunan hari dudu ing dalem wektu awan rina li khafain nahari krana samare rina wastina rotihi lan padange rinane balisid dati dhuhurihi balik krana bangete pertelane rina fa'inal basira khafas krana setuhune mripate lawa dhaifun iku apes yat haruhu kang mlerengaken ing basir apa nuru samsi sinare srengenge cahayane srengenge niki yo mumet nek bahasane kaifa yutasawwaru ayah jubahu syai'un wa huwa adhara min kulli syai'in bagaimana mungkin Allah itu terhalang oleh sesuatu sedangkan bahwa adharu min kulli syai'in sedangkan keberadaan Allah niku luwih jelas katimbang sakliyane Allah. Bagaimana mungkin Allah terhalang oleh sesuatu sementara Allah itu lebih jelas daripada sesuatu itu. Li anal wujuda adhara minal adan nggih krana perkara sing maujud niku lak ya mestine luwih ketok katimbang perkara sing sifate ngadam ora nampak ala kuli halin dalam setiap kondisi. Nuwun sewu srengenge lak ya ana to tapi nek bengi lak ya ora ketok to. Nek Allah kan selalu ada selalu nampak kudune gitu kudune ning krana keterbatasan kelemahan makrifatnya manusia sehingga tidak sedikit sesuatu ingkang menjadi penghalang sehingga kita tidak melihat Allah. Di anadzura al-dzati aqwa minal arad krana nuwun sewu pertelane nampake sing basa dzati nggih dzati niku sesuatu yang yang mewujudnya itu tidak karena campur tangannya orang yang memawujudkan. Kula bangsuli zati niku tegese sesuatu yang wujudnya itu bukan karena campur tangannya yang memawujudkan. Wujude langit bumi mergo Allah sing mawujudaken. Maka pasti lebih nampak Allah daripada langit bumi kudune karena wujudnya itu zati sementara langit bumi ana sing maujud ngene Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niki pripun cara jenengan nyemauri luwih pertelo endi mungguhmu Allah karo langit bumi kamangka wujude Allah zati nggih wujude Allah wujud tanpa ada yang memaujudkan. Nek wujude langit bumi ada yang memaujudkan. Mungguhe kita luwih pertelo wujude langit napa wujude Gusti Allah. Pripun iki Pak Bu? Kudune nggih kudune luwih genah Allah merga Allah tanpa ada yang memaujudkan.
pun mangke ndak pun niki didamel gambaran nggih didamel gambaran kangge tamsil menle nampa luwih gampang wal dhuhur al mutlaq aqwa minal muqayyad wadain aqwa minal munsorin wa inna ma lam yudrak lil ukul ma'asidati dhuhurihi li anasidata dhuhur la yutikuha addu'afa niki innama lam yudrak lil ukul ma'asidati dhuhurihi li anasidata dhuhuri la yutikuha addu'afa anane Gusti Allah tidak mampu terlihat bola-bali matur nyawang Allah tentunya tidak seperti kita nyawang barang benda anak bojo pun tidak terlihatnya Allah oleh manungsa niku innama lam yudrak lil ukul ma'asidati dhuhuri alasane mergo saking terbatasnya kemampuan akal untuk melihat Allah ma'asidati dhuhurihi kamangka banget ngeglehe Allah serisik napa lengarane ngantek 1000% le ngegleh Allah tapi tidak nampak niku saking dene bangete ngeglehe Allah ngantek akal tidak mampu mencerna memahami kayak apa wujudnya Allah li anasitata dhuhur la yutiku adlafa dicontoh kal khofas yang suruh bilaili dunan nahar bengi kali awan itu padang gitu Pak Bu padang awan tapi kenging nopo kok lawa nika metune bengi awan rawani metu mergane piye lawa awan keturu niku lawa nggih teng mriki dipun ungkapkan layutikuha adwafa kal khofas yabsuru bilai bulan nahar la li khofain nahar nggih lawa niku anane ora wani metu awan niku mergo samar-samare awan bal lisidati duri balik mergo saking dene padange awan ngantek lawa rawani metu saking dene padange awan mungguh lawa lho niku ngantek lawa rawani metu ya mengkene kita ajeng masuk dalam golongan lawa napa golongane menungso iki nek golongane lawa nggih niku wanine metune bengi awan rawani metu niku mergo saking dene padange awan ngantek lawa ora kuat nahan rawani metu itulah gambaran kenging napa kok sakjane pertelane Allah melebihi segala-galanya tapi kita tidak nampak oleh kita Allah tidak nampak oleh kita saking dene buangete padange yakine pertelane Allah tidak terlihat oleh mata kita terbatasnya akal kemampuan untuk lil ukul bimasidati dzuri terbatasnya akal tidak mampu menganalisa memahami ma'asidati dhuhurihi kamangka ya banget pertelane Allah banget ngeglehe Allah subhanahu wa ta'ala Allahu a'lam fa inna basirul khofas krana setuhune mripate lawa dhaifun iku apes yak haruhu kang mlerengaken khofas apa nurusansi ida istaraqat nalikane mencereng apa nur fayakunu mongko ana apa sidatu durin nahari bangete pertelane rina ma'adhu fi basorihi sertane atose peningale lawa sababan iku sebab lintilai absorihi marang kilegahe tercegahnya peningale lawa falayara mongko ora ningali apa lawa sang siji-wiji ila idzam taja nalikane kejaba nalikane campur apa adzolamu peteng bidau'i lawan padang
wa dhaufa lan apes akhire nggih niku wau ungkapane Iza asrokot fayakunu sidatu durinahal ma'adha fi basori sababan limtina absori saking dene padange awan lajeng blerenge mripate lawa mulane akhire awan niku padang niku menjadi sebabnya lawa tidak mampu melihat. Nggih mampunya melihat idzan taja adlamu bitu nggih nalikane padang campur karo peteng niku nembe lawa saged melihat. Wangsul dumateng inti pembahasan bilih ngambali atur ketidakmampuannya kita melihat Allah niku saking ngeglehe saking pertelane Allah. Kaya dene lawa ora wani metu awan mergo saking dene tidak mampunya mripate lawa nyawang berenge srengenge. Wallahu a'lam. Wal jamul hadra. Bismillahirrahmanirrahim fakadzalika. Mongko kaya mengkono-mengkono lawa al ukulu utahe pira-pira akal manungsa dhaifatun iku apes wa jamal hadra utawi indahe pengayonane Allah al-ilahiyah kang bangsa pangeran iku fi ghayatil isyraq tetep ing dalem katoke mencorong wal istinaran padang fasrot mongko dadi apa siddatu duhurihi bangete pertelane Allah sababan iku sebab li khafaihi maring samare Allah. Fakadzalika al-ukulu dhaifah. Semono uga begitu juga nggih akale menungso niku lemah. Ora beda kaya lawa niku wau. Nuwun sewu nggih. Niki aja tersinggung lho. Fakadzalika al-ukul dhaifah wa jamul hadrah al-ilahiyah fi ghayatil isyraq wal istinara fasraq siddatu duri sababan li khafaihi. Maka ketidakmampuan akale menungso mergo saking dene ngeglehe padange yakine keberadaan Allah niku ora beda kaya lawa wau nika sing justru nek siang hari tidak mampu melihat kamangka ya sakjane padang niku saking dene bangete padange rina siang hari lajeng ketidakmampuannya mripate lawa nyawang padange rina siang hari niku gambaran ketidakmampuan akale manungsa ngraita ngengen melihat Allah saking dene ngeglehe saking dene ketoke saking dene apa bahasa liyane iki saking dene ngeglehe Allah di mana-mana di situ ada Allah. Wau dipun aturaken ijabahe donga Allah punya sifat al-mujib, manungsa cilaka, manungsa seneng, manungsa slamet niku kabeh di situ ada sifat-sifatnya Allah. Mulane nggih niku wau nuwun sewu bahasa ingkang angel di logikakan tapi insyaallah kita saged nampi keterbatasan akal kita lah yang menjadi pemicu ketidakmampuan kita nemoke mirsani melihat datang Allah Subhanahu wa taala. Mbok pilih mekaten monggo Bapak Ibu kita mau sekali masyahadat mbok menawi saking dene jerone ngantek tauhid kita rada kepleset barang. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka
لما